Kebesar punya ajat. Iya. Tewes Pancasri. Boleh sayang sini. Wang, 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 wang. Keluarga besar Bapak Munaji, Ibu Sri. Ya temu kangen ora sengaja, awal pandangan langsung terpana. Apa kian takdir sing kuasa, kakang sing dadi cinta pertama. Santun lembut omongan, apa kian takdir sing kuasa, kakang wong suki senok wong blengar. Wonge ganteng manis mesame, dewas Pancasni. Keluarga besar Bapak Munaji, Ibu Sri Wahyuni, aja dalam pak awal. Gacor lompar. Iya. Mong jalan depok. Apa sih? Makau bidi. Cor duduk model wadon sing gampangan, yen wis zaman tok ora mungkin seneng tega nyakiti. Ayo bos ketua kesuan kesuan wong e ganteng manis mesum. Bapak siapa? Bapak Zara sopan santun buat omongan Bapak Zara, cuma siji sing gawe senot minder, kakang anggota senok penyanyi. Wonge ganteng manis mesume, asik wali Bapak Pancasni. Senang tega nyakiti, pas repot.
bertahan.